Sithik dadi wong sing gharib ngaji ki sarang-arang sampean gelem mau ngaji sing tenang. Ben selamat gitu nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tadi wa minna fikratun fi alaihni. Bismillahirrahmanirrahim. Wa majaril fikri kasiratun fa minha wa huwa asrafuha. Napa wa minha fikratun fi alaihni. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih dhuwure sithik. Wa majarul fikri utai pira-pira nggon mlakune pikiran iku kasiratun ku akeh. Faminha mongko iku setengah sangking kasirah wa huwa asrafuha. Utawi iki iku asrafuha mulya-mulyane majaril fikri. Yaiku faminha wa huwa asrafuha fikratun, yaiku mikir-mikir fi ayatillahi ing dalam pira-pira ayate Allah. Sifate ayat at-takwiniyati kang bangsa wujud, kang bangsa kauniyah, bangsa wujud sing kena mbok delok. Oleh mikir fi ajaibi masnuatillah tegese ing dalam keajaiban-keajaiban barang-barang sing diciptakno Allah taala al-bahirati kang indah. Bahira maknane sing menakjubkan. Al-bahirati kang nakjubno. Wa athari qudratihi lan jejak-jejak utawa cara kiye kuno iku labet-labete kudrahe Allah al-batinati kang batin kang ora ketok. Wa dzahirati lan ingkang zahir. Mimma bayane sing perkara intasara kang gumelar apa ma, intasara kang gumelar apa ma fi malakuti samawati ing dalam alam malakute pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa min ajaibil masnuati lan iku setengah saking barang sing gawokno sing digawe pangeran nafsu kate awakmu. Di antara keajaiban iku awakmu. Qala wa ta'ala unzuru madza fis samawati wal ard. Unzuru angen-angen sira kabeh madza ing apa fisamawati kang terjadi dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa qala ta'ala wa fil ardi ayatul lil muqinin. Wa fil ardi lan iku tetep ing dalam bumi ayatun ta pira-pira tandha lil muqinin kedhe wong sing yakin kabeh. Lan wa fi anfusikum lan yo dadi ayat apa sing ana ning awak dhewe sira kabeh. Afala tubsiruna ana ta ora angen-angen sira kabeh. Won titik. Mikir-mikir ayate Allah sing terjadi ning langit bumi lan sing terjadi ning awakmu kabeh iku ya tawalladu minha. Iku dadi kalahirna minha saking hadhil fikrah. Ayan sa'u tegese dadi timbul min hadhil fikrati sang ikhlas pikiran apa tauhidu tauhid wal yaqinu lan yakin. Wa hadza tafakkuru tawi ikhlas mikir yazidu nambah apa hadza tafakkur fi ma'rifatika ing dalem oleh ngerti sira bidatillahi ta'ala lan dadi Allah ta'ala wa sifati lan sifati Allah wa asma'i lan asmane Allah. Qala ta'ala sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Sanurihim bakal ngetokno him ing wong akeh. Ingsun ngetokno ayatina ing pira-pira ayat ingsun fil afaq ing dalam pira-pira pejajane dunya, fil afaq ing dalam pira-pira pejajane dunya. Semua ayat-ayat kebenaranku akan saya tunjukkan di seluruh penjuru dunia wa fi anfusihim lan ing dalam awak dhewe wong akeh. Wong-wong kafir, cek Islam, cek munafik, sami mawon pada akhirnya ngerti ayat-ayat Allah. Hatta yatabayyana sehingga dadi jelas lahum kedhe wong kabeh apa annahu sak temne Quran, apa annahu sak temne wahyu iku al-haq iku sing hak. Wa min thamaratil yaqini lan wis setengah sing buah yakin as-sukunu tenang. Nek kowe yakin anane Allah lan yakin nak donya sing mewarnai hanya Allah. Wa min samaratil yakin as-sukunu tenang ila wa'dillahi maring janjine Allah. Wasiqatu lan percaya bidomanillah kelawan oleh nanggung Allah. Wal iqbalu lan madhep bikun hil himmati kelawan sak mampune cita-cita. Himmah lan cita-cita sing luhur. Madhep tok ala wahi ngatasi Allah. Wa tarku malan ninggal perkara yasghulu kang iso nyibukno apa ma nyibukno anillahi sanging Allah. Waruju'u lan bali fi kulli halin dalam saben-saben tingkah wae bali ila wahi maring Allah. Wastifrahu taati lan ngosongno taat fi ibtigha'i mardatillah. Wastifrahu taati lan ngosongno taat, maksudnya ngosongno iku mengoptimalkan taat. Terus saiki iku fokus taat, mbok fokusno fi ibtigha mardatillah ing dalam golek ridane Allah Ta'ala. Terus niki mulai bab-bab sing sangat kula senengi niki bab khas ulama. Terus kemarin kan diterangno napa tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina napa sanah. Dadi mikir sak saat iku luwih apik timbang ibadah 60 tahun. Jadi nek kowe mikir rong saat berarti ibadah 120 tahun. Niku wis luwih susuk timbang umurem napa. Umurem kan paling 60 luwih nek tepak. Oh, nah iku mun kula terangno nggih. Niki termasuk ayat-ayat utawi dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani sing sangat-sangat kula seneng. Kula wingi ampun matur. Kula wingi pun matur dados sak api-apike wong ahli ibadah iku tetep ana egoise. Jadi mau misalnya dekne dalail itikaf ning masjid. Wis pokoke apik lah. Tetep ana egoise, yaiku niat nang mati utawa setiap saat mati nang mlebu napa? Swarga. Ya wis ya apik ya saleh, piye-piye kepen mlebu swarga ya bukti saleh. Tapi aja mbok bandingno wong alim sing dekne mikir carane ngembangno Islam, carane ngitmai Islam, carane ngitmai wong Islam. Sehingga wong alim iku nak ibadah mikir sesaat iku luwih apik timbang ibadah wong apik pinten 60 tahun. Karena tadi misalnya ono cah cilik-cilik pelayan ning kampung wong alim mikir piye carane mereka roh sesuci. Akhirnya gawe pengajian atau gawe musola-musola tinggo madrasah elek-elekan. Tapi bareng santrine akeh tenanan iku ora oleh. Kok nak tenanan iku mesti terus di manajemen, terus daftare sakmene, nek ora daftar ora oleh sekolah, bareng kuwi aneh. Tapi nek ono zaman ngono wis ben-benan kiamat nang. Tapi sakjane kudune ora ngono. Maksude nek isih cilik iki wis pokoke ngaji kadang ora, kadang ngaji. Tapi sementing kita iku gawe sarana napa? Ngaji. Terus aja nolak wong. Mergo kowe engko nak kakean aturan, kowe kudune mikir, kowe nak kakean aturan, engko dadine nyulayani para nabi. Mergo nabi khase wa ma ana bitaridil mukminin, nabi ora oleh nolak wong mukmin. Nek kakean peraturan mesti piye? Sing ngaji kudu daftar, daftar. Nek ora daftar ora oleh ngaji. Dadi aneh nek cara ning agama. Iki jogeman gedeng kiai-kiai sing ora jelas, sing ora jelas ya sing jelas iku. Dadi agama iku ora usah aturan. Lah nek misale kepengen belajar tafsirnya kudu daftar, bariku kudu hafal Quran 3 juz, bariku bayar nyelesaikan administrasi. Kowe ra sida ngaji tafsir aku, mergo dites barang. Ya malah lucu. Mulane kaya kampus-kampus gede iku ya apik, tapi sing sifate wis bakasane harga diri. Tapi nek sing pokok ngaji ya kaya kiai-kiai iku, gak usah daftar. Pokoke ngaji nek pas sadar, pas ora sadar ora ngaji nes, ora usah dites, ora usah diunggahno, pokoke ngaji. Nah, wong mukmin ya kudu mikir iku. Mesti mikir iku sing dadi kampus-kampus gede nggih monggo, iku karena jadi peradaban Islam sing luar biasa. Sing kultural ora usah mati. Kiai-kiai sing ora duwe gelar, sing nganggur, sing ngajine sak kober iki harus digerakkan. Karena ini cara Islam sing on time, Islam sing setiap saat. Jajal mahasiswa iku ape takok hukum ngenteni ana seminar. Ya kan ribet. Padakno kiai kula sering teng pasar, kadang didek wong, Gus, badhe tangklet. Tapi tak sowan Gus, moh ribet nak sowan. Kene saiki mbek ngadeg-ngadegan takok. Jo kula niku Gus. Sing lanang mantu kula wis minggat suwi, jarene si megat. Wis jare anak kula megat jare wong-wong dereng hukume piye? Hukume ya takokno sing tidak pegat ku wong lanang. Telepon megat tenan ta ora. Sehingga kita tahu, kalau bolak-balik tanglet tiyang, yes biasalah neng masyarakat misalnya sing wedok sering tukaran karena sing lanang di Malaysia ya teng budi-budi sak Indonesia. Biasanya klaime sing wedok wis dipegat, klaime sing lanang urung. Ya kita kalau seperti itu harus bilang saja at-tolak iku wilayah zauj. Sing dia hak pegat itu ora wong lanang. Ya tentu informasi dari cah wedok mau nggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak. Pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya akeh sing nakal, zaman akhir wong lanang akeh sing bladus. Maka menurut saya semua kiai, dan ini diaplikasikan di KUA, menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon maca taklek. Mergo nak ra do maca taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bladus gak jelas jluntrungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam ra muleh. Akhirnya kiai-kiai dhisik zaman Gus Wahid sampai Sak teruse iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bladus iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek. Baca taklek itu kan sighot yang nanti mengotomatiskan terjadinya apa? Talak kalau terjadi hal-hal yang merugikan istri. Itu dulu yang desain ulama. Yang itu jenenge mikir, mulane ulama itu mesti wali karena dia ini sing mikir nasib wong akeh. Apalagi dulu. Dulu itu zaman urung ana negara. Itu biasa wong liwat pendatang ngono ya rabi, suruh wong amen rabi. Kula di tangga tak takoki rabi ping 7 padahal wong biasa. Iku jadi dhisik rabi dhisik ku penak kondo mudin, kok nak pegatan ya kondo mudin ditulis mulai dhisik gitu ditulis. Tapi enggak sedetail sekarang. Artinya gini loh ya. Lah nak Mbah Mun, nak santri, rai-rai santri, santri mondok maksudnya santri tenan. Mbok nak sing santri kok sampean ngalong ora pati ana contone. Iku angger santri iku ora oleh maca taklek. Jadi Mbah Mun ngene nak ngendikan teng. Santri iku biasane iku nak latihan urip iku terus bingung. Nak bingung terus kadang luka mbok ning ndi ra jelas. Lah iku kadang nglangkai 6 wulan. Lah iku nak nganti maca taklek iku otomatis cerai. Jadi iku biasanya jare Mbah Mun kondo nak IP, Pak niki santri kula nggih mboten samos taklek nggih Mbah nggih. Mergo wedi nak ilang. Tapi nak rai-rai wis bladus ngono. Wong pas akad nikah wis mripate jelalatan kon maca. Perkarane maksudnya sing rapati potongan santri kon maca. Jadi iku wis dianggepe pemanasan apa? Setiap saat ana masalah iku cerai. Karena kula terangno nggih, kula pancen fanatik fikih. Kula niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak sampai sekarang. Terus kitab sing paling kula pakai pegangan nggih tentu Mu'in nggih. Mu'in sing disarai Tarsihul Mustafidin. Sinten Alawi bin Ahmad As-Segaf, Abdur Alawi ya. Apa Ahmad bin Alawi. Niku pokoke muride kanca akrabe sing aran I'anatul Thalibin. Terus kula nu gadah sarah Mu'in kalih, I'anatul Thalibin kalian Tarsihul Mustafidin. Sami-sami dikarang Habib. Niku detail sekali. Beliau mungkin marah besar ya, dan marahnya orang soleh tentu baik. Di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak. Kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu, tapi bikin masalah. Wong wayah kan biasanya wayahane ayu mbok enom. Iku bikin masalah ngene. Sing lanang ngelepas iku ora wani, mergo ben duwe cadangan. Orang ngelepas yo wedi amen diamuki sing wedok. Nah biasanya iku lawalah, yo ora megat. Orang lepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa. Surate napa? Ora ono napa? Surat. Kuwi wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya yo ketika serodok tukaran sing wedok yo mesti sering matur kiai setempat, kula niku dereng dipegat tapi pun boten diurusi disebuti lapor KUA, gak wani wong ora ono apa? Surate. Lapor kiai, kiai ape ngamuk ora pati oleh tapi yo kudu ngamuk. Paling kudu ngamuk salah jenengan Mbak, Mbak dirabi wong rai ngono kok gelem misale. Jadine mboten ngoten mesti. Sembah kono wong lanang mblu wadus nang ndi wis susu. Nah, kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayatuz zauj. Maka menurut saya wong iku kudu matur nuwun ambek surat nikah sing ning Indonesia ana matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada. Dan kalau ada susah ngatur wong lanang susah karena tadi masuk ning perantauan wis katut wedokan kon ngelepas bojo pertama kadang ya abot siji kenangan. Wong lanang ya lucu. Wis lali lah iku eling kenangan gak kurang ajar tapi butuhe mok kenangan. Ora. Tapi tetep ora diurusi wong wis katut babon. Wah, serepot ngene wis. Kula nate ana kasus ra jelas ngono. Cek telepon ning ngarep telepon ambek IP-ne ambek mertuane sowan kula. Mboten Gus, mboten kula pegat bojo kenangan aseman iki kok. Bojo iku terlantar. Nek ra cocok wis pegat, nek ra cocok nak to balik rene dadi wong lanang sing apik. Ya enak aja, dadi wong lanang apik ku abot Gus. Pokoke ngeten riyen, maksudnya ngeten riyen iku pokoke donya ben mlaku ngono. Wah, repot. Wah, repot ngono wis repot. Lha maksudnya ku awak dhewe iku mikir, mulane cara kula kowe ora usah takok hukumnya terus piye, ora usah takok, kowe takok kiai setempatmu. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri. Sing jelas cara kula wae anut Mbah Mun mawon. Nak umume wong iku kan potensi masalah, iku kon maca taklek. Nak menawa ana apa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklekkan terjadi kan otomatis terjadi apa? Talak. Ya, otomatis terjadi apa? Talak. Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai di depan saksi bahwa ini memang benar-benar. Nah, kalau rai-rai misalnya ngawekno Gus, ngawekno soleh-soleh iki ora usah mbok waca. Karena jare Mbah Mun mau wong latihan omah-omah iku hak iku aki-aki terus santri iku nak latihan omah-omah wedi bojone terus ilang-ilang golek kancane apa. Lah ini kadang-kadang ngelangkai jumlah apa? Jeda taklek iku. Ya iku mestine nak diwaca kan mulai bojo wis ilang asline mergo wis memenuhi. Iya. Nah, biasanya Jawa cocong yo nggih. Jadi Naib yo pinter Naib yo tangan-tangan pinter. Ngono kan mending ngarepe kiai ini nurut. Kan kiai ini mulai ayo waca. Kan kawan. Aku lagi kiai wah. Ayo sembrono. Lah ya maksud iki bagus nane mikir. Sayyid Alawi niku sing Ahmad bin Alawi napa Alawi bin Ahmad sing aran Tarsihul Mustafidin. Itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khuluk utawa rafa. Utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya. Misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia apa? Di pengadilan. Itu babnya itu panjang sekali. Karena ya tadi di Yaman, di Arab itu kan banyak orang itu istri kedua, ketiga. Biasanya itu terus dosa enak emang. Ape ora dipegat sering dikeranyam istri pertama. Dipegat sing lanang itu tetep butuh mainan akeh lah kemana nah iku. Kira-kira dadi wong lanang ora usah isin wis ngono kelakuane wis ngono sak donya ya kembar. Bedane wong Arab luwih jujur wis wayah-wayah wong Indonesia wis rapati jujur. Ya rapati wani, rapati jujur, rapati mampu akeh sebabe lah. Akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin taklek di damel kathah. Lalu kula matur nuwun tenan mbek kitab Tarsihul Mustafidin. Karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didawakan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu, maka potensinya kan tadi istri pertama atau sing kedua atau siapa saja itu kat potensi mbok mbarno koyok barang gantung. Fatadharuha kal mu'allaqah. Istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan. Lahia muzawwajah, tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar. Walahia mutallaqah, tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Lan kurang ajar tenan wong lanang. Lane wajo tenan. Dadi Allah nak duga ning bab iku Allah duga sampai wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wa idza talaqtumun nisa ngene-ngene terus ketika sudah apa wala tumsikuhunna dirarol tadu wa may yaf'al dzalika faqad dzalama nafsa terus wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Dadi urung tahu wong lanang urung tahu mbek pangeran diarani ayate pangeran. Ning bab talak ku pangeran mati-matian nak belok apa? Belok apa? Perempuan. Mesti pangeran niku secara hukum niku bela iku entek-entekan. Duka pangeran. Kula setuju mbek pangeran. Kudu setuju hukume pangeran. Mesti wong lanang sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Senajan to ya ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi lah, dikurangi. Jadi Islam iku bela mati-matian. Maksudnya mati-matian iku tenanan, maksudnya mati-matian. Ini basa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah istek ngamek. Biasanya ayate Allah iku ya Quran, hadis. Iku wong wedok ning bab iki dawuhe pangeran apa sebuti wau wala tumsikuhunna dirarol lita'tad. Kowe aja geman megang seorang istri, mok nggo alternatif, nggo cadangan. Akhirnya kowe tetep ngliwati batas. Wala tattakhidhu ayatillahi huzwa, kowe aja geman dolanan ayate pangeran. Wis saiki bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh lah ora usah tersinggung biasa. Kan biasanya wong lanang rabi pertama seneng, biasa lah lagi payu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam. Ana sing wis macam-macam lah. Nah, biasanya nek bojo loro telu utawa ya mung siji tapi mulai seneng wong liya. Biasanya nak rodok saleh iku wayuh rawani tapi seneng wong liya zina ya rawani. Iki do ngel-ngel wong padha ae. Mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya wis macam-macam. Lho nak sing wong fasik malah ra tak pikir wong karuan fasik dihukum pangeran misale terus zina maling wis ora tak pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing ngel-ngel wong sing saleh mergo mau ora dipikir saleh dipikir kurang ajar. Lho tak warai dadi berarti dadi ulama ben roh kena mikir dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar mergo abot dadi ulama iku abot. Kowe abot timbang dadi pengurus NU, abot dadi ulama. Ora kayak es kabar dadi ulama iku berat. Iku ora tahu, kula niku mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah urung tahu duka ngatur hukum sosial, koyok ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantarane fatadzaruha kalmal. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mel. Kowe nak seneng yo dielmoni lah. Mesti kan wong lanang kan ngono, misale katut babon. Wes lali mbek sing pertama. Tobo lali mbek sing elek, mbek sing gendut, pokoke ana sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem jare kenangan, gak kurang ajar apa? Kenangan. Wes akhirnya fatadzaruha kalma'ala, kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu, maknane tidak selayaknya istri karena tidak kamu rawat, tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Mulane Allah ku duka wes daripada ngono wes terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Mulane Allah nak duka ning bab nikah ku at-talaqu marratan. Wis kowe ndek pilihan muk loro tok urip iku. Fa imsakum bima'ruf au tasrihum. Sing jelas ya nak rabi, nak maslahat yo terus, nak ora cerai. Mergo pangeran duka nak ana wong gak jelas. Mulane anggere ana wong hubungan suami istri rapati bener mesti rezekine angel terus bulet. Meskipun ora perlu tak pasutno stres, mergo tapi wis rondok, maksudnya ora usah dipasutno wis rondok. Iku mancen nyulayani Quran. Ke Quran kepingine ning bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf au tasrihum bi ihsan. Wis pilihane mung loro tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu ya pegatan ya aja gawe gampang. Bar sekian kemelaratan, sekian tragedi, terus bareng didelok ning gone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggale ra cocok. Lahir kok padha surupe. Rabi wah alamat tuh. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplungno kali apa ngono. Lah dicemplungno rahmate Allah ya ora iso padha kurang ajare. Iku apa saking dukane iku fatadzaruha kal mu'allaqah. Kowe aja geman wong wedok iku mbok koyokno barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutallaqah. Kok diarani keceluk di bojo ya nyatane ra krumat. Diarani mutallaqah ora gelem megat. Akhire ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini Hayat Alawina ini gawe karangan mempermudah rafa, cara Jawa itu rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafid ini bahwa rafa itu dipermudah. Yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim. Nah, ketika sing lanang kurang ajar. Karena kalau ndak ya kasihan. Mulane kula sering didolani naib-naib, pokoknya tak kei dorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama sudah sering sowan kula tak dorong dipermudah. Karena memang Allah duka, enggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatadzaruha kal mu'allaqah, kayak barang kan gantungan. Lah kowe nek ulama kan gak tahu mikir ngene. Quran mbok waca Yasin bin Maryopo, Waqiah bin Maryopo. Dadi Quran ning ngarepe wong soleh-soleh ra tau ngaji kan koyo jimat. Ayo takokno wong soleh sak donya, nek ra Quran koyo jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben bebas mungkar nakir, maca Waqiah ben bebas melarat, maca iki ben iki. Ya itu baik. Tapi ra tahu mikir semangate Quran ngatur urip iku ora tahu. Beda mbek ulama maca fatadzaruha kal mu'allaqah. Iya, wedok akeh sing nasibe koyo barang kan gara-gara sing lanang ngene-ngene. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khuluq, gawe bab-bab sing dadi solusine umat. Wong soleh kelakuane ra ngarang ngono, wong abid-abid kelakuane ra ngono. Pokoke nang masjid ibadah nang bu swarga. Mulane ibadah ngene iki ora bandingane ulama mikir sak jam iku padha karo 60 tahun. Padahal aku sedina minimal mikir 6 jam, hitung wae 6 jam ping 60 tahun. Ayo lah nak ping sak umurku ayo. Terus ana wong abid nyaingi, wah sak kaduwen. Cara makom wis apa? Nah, tapi yang ibadah kan ora nggo saing-saingan. Cuma kula ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil kiamah kula gelo. Kaya wong maca Quran iku ngregani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Aja geman dolanan wong wedok. Cek kowe dadi kiai. Maksudnya aja dolanan nak iya nak ora-ora sing jelas. Pokoke dhewe pangeran wala atumsikuhunna dirarul. Tak kowe aja geman imsak secara dirar. Allah duka malih tadi sampai wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayate pangeran. Aja mbok gawe guyonan. Nak iya nak ora-ora iku pokoke fatadharuha kal mu'al. Lah iku sing di dadi jelas ya cara kula, tapi tetep wae nek ora mendesak kira usah pegatan. Siji ya kowe golek neh kangelan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila wa at-talaq. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nek kita ya bojomu wis bener-bener sumpah serapah nak roh kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus koyo roh gendruwo. Ya wis piye meneh nek wis nganti ngono, kondisi ngono ya anggap ae sepanjang ya Dik wong mukminah ora oleh rabi gendruwo saiki. Muang kalau wong ngomong gak semua atekno wong tenan amit tenan. Lan kula nu anggere ana cah sarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih enem-enem umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca muin. Mesti tak jak mengkaji kitab tarseh ning bab rafa ambek khulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Lah di Indonesia tuh perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk sego taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Naib karek nglakoni sing entuk gaji, sajane sing gawe ku ulama. Naibe sing entuk apa? Gaji. Sing gawe taklek ku dhisik ulama, mergo roh kelakon. Lho saiki wae jek ngono, apalagi orang dulu kan kawin cerai kawin. Ya dadi ben sampean ngerti, dadi hukume Allah sing terkait wong wedok iku Allah sampai seperti itu. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawji wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Jadi hukum terkait itu tuh diulang-ulang. Tapi intinya kalau suwun aja sampai kita ngalami fatadzaruha kal mu'allaq. Nak seneng ya servis sing apik, nak wis ora seneng ya cuma nggih wau. Tapi aja jeman juga mempermudah tolak, itu ya keliru. Jenenge tukaran itu kan bagian dari kehidupan, apa? Iku terusno wae wis nyatane bertahun-tahun tukaran ya baik-baik saja. Anggap ae tukaran niku ekspresif. Bojoku ngamuk, bareng ku benteng piring, cara dadi pemain sinetron bagus. Kalau marah itu ya diekspresikan. Jadi bangga gede bojo sing ekspresif, apa? Ekspresif. Nah, jadi cara pemeran itu bagus apa? Bagus. Nah, sing kowe delek ya bagus. Di mana-mana kalau ada ancaman harus lari. Bojomu ya kudu ngerti, wah suami saya bagus, takut ada masalah, lari itu bagus. Lari dari masalah kan bagian dari kearifan. Pokoknya uripku analisis secara ilmu ben biasa apa? Jadi uripku akhirnya happy no. Jadi kayak angger ning pelarian wah bojoku ekspresif tenan. Kok dhisik ora dadi pemain sinetron atau ora dhuwit. Timbang ekspresif ning omah kan gak ono sing gaji. Bojomu akhirnya yo sadar. Wah semane bojoku, tak amuk malah mire, pinter tenan cek iku. Wis ngerti diamuk ora enak, mire. Jadi akhirnya suami istri saling mengakui kelebihan masing-masing. Tak gelem, agak-agak ya ora tapi. Jadi tenan ya, jadi tentang masalah tolak. Jadi ora ono Quran bakas detail masalah fikih koyok masalah suami istri. Ah sih ada ayat lagi tentang ini. Wong nek ora seneng iku kan ora raine ora gelem. Kowe nek lagi mangkel mbek bojomu kan padha ora seneng ora raine. Ngono iku sak IP-IP-mu roh kowe ora seneng. Apa meneh mertuamu kiye dinge pol. Lah kowe roh mertuamu nek wis kondisi ngono iku gedhe mok sing berbau keluargane istri. Oh dasar wong kono matru. Nganti kadang sak tanggane, sak daerahe. Ada wong. Wis gedhe iki wis matekne wong tenan. Kuwi roh sing berbau daerah kono wis padha saling itu. Lha iku pangeran wis pirsa nek kelakuanmu niku pirsa, senemen pirsane jenenge pangeran. Sampai ana ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakamam min ahlihi wa hakamam. Jika dua mempelai ini sudah pra cerai atau rondok meh cerai, Ape cerai wijik mikir-mikir, maka yang datang jangan orangnya. Mergo roh raine padha kaya roh gerduwo. Maka solusinya fab'atsu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliha. Jadi pihak suami ya kirim mediator, pihak istri kirim. Karena ini yang masih mungkin rembukan, biasanya ada Jawa ngutus kiai. Nak ketemu padha ketemune kan langsung bentrok. Roh raine iku wis padha neke. Iku ora mungkin iso rembukan. Iku pangeran pirsa banget. Wong mangkel ora bakal iso. Akhirnya Allah bikin solusi fab'atsu hakamam min ahli wa hakamam. Terus pangeran niku luar biasa masya Allah Qur'an. Sing lanang mbek sing wedok kon ning omah ngenteni hasil rembukan. Mergo nak ketemu terus dawuhe pangeran iyurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Insyaallah nak pancen ning omah iku jek menyisakan niat baik. Yuwaffiqillahu bainahuma, pasti ada jalan keluarnya. Ngene nek lagi nang-nangan mbek wong ora perlu ketemu. Kirim mediator. Mergo yes ngono. Lha iku sing dipakai Sayyidina Ali karramallahu wajah ketika tukaran mbek Muawiyah, mau perdamaian. Ali ku mau ketemu Muawiyah, Muawiyah ya mau ketemu Ali. Wong lagi tukaran kok ketemu kan ra enak. Lho coba genane pas Indonesia kubu-kubuan. Terus kon ketemu ku piye? Ya kangelan. Ya suwi. Lagi ketemu ning kereta apa ning ndi ra roh. Pokoke tapi nak pas lagi neng-nengan iku ora usah ketemu. Pancen sunate wong neng-nengan iku ora usah. Wes jenenge ora lagi wis bener iku cara aku. Wes kudu sing suwi lewat mediator sana sini lagi akhirnya. Iku ora ning Indonesia tok zaman Sayyidina Ali mbek Sayyidina Muawiyah iku ya mau ketemu wong. Lah misalnya wong tukaran kok bisa ketemu di mana? Iku tukaran tah pacaran kan lucu kan? Mosok tukaran amen WA-an, bisa ketemu di mana? Ayo ngopi-ngopi. Lagi tukaran, ayo kita ketemu ayo. Ya jenenge ra tukaran, dul jenenge tukaran iku krungu kabare ya ora seneng lah, krungu musibahe seneng kan ngono jenenge tukaran. Iku pangeran wis pirsa banget watake manusa. Kalau jenis ini, maksudnya iki bakas pikiran. Kena apa pikirane ulama iku luwih apik timbang ibadah wong abid pira swidak. Wong abid ku mangkelno pancen kadang. Tapi yo saleh, mangkeli yo dosa kowe wong saleh kok mbok mangkeli. Tapi kadang mangkel. Kun sering disowani tiyang-tiyang saleh. Dualail penggane itikaf, nak rong wedok merem wis saleh pol. Sering sowan kula, nek kula nggih nyucup. Nek kula kakuati tak takoki. Pak, sakniki niku madrasah teng desa jenengan urip apa mati? Mboten ngertos kula Gus. Kuwabe sing terkait mlakune agamane pangeran jawabane mboten ngertos. Tak mangkeli wong saleh ra tak mangkeli iku ora tau jenenge mikir tanggane iso ngaji ta ora, iso pesolatan ta ora, iso najis ora, iso dipikir. Sementara ana guru ning nggonku mlebu mbek rokokan. Sak wenake dhewe. Gus. Kandakno niku Gus. Madrasah kula Gus meh mati Gus. Lah murid tem karek 17 Gus. Kok kandakno alumni kita ajak mulang ngaji ora gelem. Nak jenengan sing ngandani kan nurut. Batir mletene ngene tapi wedi matine madrasah. Ya rokok apa? Kangkang lek kono-kono. Tukono rokok. Iki kiai latihan aku. Kono rokok, jek tak sangoni. Ya nak bingung rene, Jung. Nggih, Gus. Jebule bingunge sering wah nyorok. Ruangsaku ora arang-arang bingunge. Aduh matane wong iki. Ngono mae dhuwur gunung kan. Tau tak tili. Tak tili iku sakake ya Allah, kiai yang ngresuk niku mek telo dhewe, adol telo dhewe, monggo murid-murid madrasah anak sore. Di tanah swidik diwakafno madrasah. Lah Jung mletemu ngene kok parek pangeran ngurus madrasah. Yo temenan. Nak mikir ngono yo. Lah yo mletene ngono iku mikir madrasah. Sing soleh mau gak mikir. Lah yo mulane wong soleh ngene iki yo hormati sak kadare, ora usah tukokno rokok mbarno ae wis. Ora perlu dihormati wis. Penting aja coba. Karena tadi egoisnya. Nah ulama kan beda, mulane innama yakhshawaha min ibadihil ulama. Tetep abid sing ngene iki tingkat khosyai tetep wedi ulama. Abid iki mok wedi dekne mlebu neraka. Sementara sing ulama mau wedi agamane pangeran gak mlaku. Lah wedi agamane pangeran gak mlaku iku sak ndure khosyah, sak ndure wedi pangeran koyok para nabi. Para nabi sing dikuwatiri apa? Islam gak mlaku. Para ulama sing dikuwatiri Islam gak mlaku. Sementara wong abid kadang mau mikir nasibe awake dhewe. Mun tak tukono rokok, tak sangoni. Wes tak hormati tenan. Ketemu anake iki kula hormati. Ya jane kula nggih sempat husnudzon nak menawa ora sering. Kuwi sering ya nganti saiki. Tapi akhire tak nikmati. Tak undang, iki bingung. Lah nggih Gus. Nah, aku angger ngundang. Wis matekno wong tenan wis. Tapi seneng kula, seneng banget. Lah iki cerita, dadi kudu mikir masuk Said Alawi Al-Asgab sing aran kitab Tarsih iku. Bakas bab tolak berapa? Sering kula sinau. Sampai hampir cah sarang sing ngaji kula sorogan mesti tak peseni cung. Kowe kanca diskusi cah 10 ta pira sing alim-alim kitab iki diskusekno sing bab iki nggih. Engko gang seminggu ditasehno. Karena kita harus bikin cara supaya perempuan ini kalau ngalamin gitu ada solusinya. Lah termasuk itu yang dibuat para ulama ketika bikin taklek napa? Nah kula cek eling ya, nek ana wong rabi ora pati santri mesti kon maca taklek. Ya nganti beliau ikut menyaksikan. Kula nggih ngoten anggere kula ngapekno santri buat tak pengen maca taklek, tapi nek sing rai-rai ra jelas, ah waca sing banter. Lah nek banter barang ben seksine akeh. Dadi engko nek karuan kowe sesuai taklekku nang ucul nang wis ngene. Kadang mertuane lagi seneng ya, sepundi lho Gus, wong lagi rabi kok sebakas ngono. Lah nek gelem ya wis. Nggih nggih. Wong jenenge lagi rabi ya meyakinkan. Entah ini ya ngono. Rai-rai ngene iki gak meyakinkan plus. Niki mboten krana ulama sinis, mergo ulama kabeh kepengin cara suami istri aja sampai sing dikuwatirno Quran apa fatadzaruha kal mu'allaqah. Maksudku betapa apike ulama. Cukup sampai wong wedok iso ben ngalami kal mu'allaqah barang sing di gantung. Nanti kejogeman gedeng ulama kualat masuk do rokokan dengak-dengak ngono ben ngono jebule mikir madrasah kula mati Gus. Lah pejabat niku ya sebagian itu banyak ngerti kalau kiai kadang ya wedine mbek kula. Akhire nek takok Gus niki sumbang ngono, ah gak ono wong iku. Ribet ta. Ya apa ya. Ya dadi kena apa kok tafakkuru saatin khairun min ibadati sitina napa? Oh maksudnya mikir ngono iku ora mikir nasibmu dhewe. Lah apa dihormati pangeran nek mikir nasibmu. Ana ulama kok mikir nasibmu anakku akeh. Warisan ra duwe iki bicarane ngembangno. Iku ora mikir iku tomak iku jenenge anak-anak. Mikir iku ya sing mau mlakune agama. Lah nek misale ulama kok mikir anakku akeh iki piye-piye sok menasibe piye iku jenenge ora mikir dul-dul. Jenenge khauful fakri wedi fakir. Iku ora ulama tok, masih wong awam wedi fakir. Berarti pas iku dekne ora nganggo selerane ulama, selera wong awam. Nah ulama tenan mikirnya gak ngono. Anakku akeh alhamdulillah sing urip-urip agamane pangeran iku akeh. Matur nuwun Gusti anak. Misalnya masalah akeh mari ganjaran kathah Gusti matur nuwun ngono terus. Engko sesuk wali dhewe. Lah pas wali dhewe diangkat pangeran wis lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Pasti terus uripe difasilitasi pangeran cek babakan donya cek babakan akhirat. Wis mlebu wa mattaqillah ja'alahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Jadi carane ngono cukup mikir ngono kiai kok mikir masa depan. Kiai kon bayangno sesuk mati. Wa amali akhiratika ka annaka tamutu. Kiai kok mikir masa depan. Ngono kon kuliah ben bakas futuristik. Kiai kon bakas masa depan barang. Kiai pokoke urip sedina-sedina mikir agamane pangeran. Cek uripne alhamdulillah urip meneh. Beli ra mati-mati ora masalah tetep bayangno sesuk mati. Ya iku fikratun fi ayat. Wa min halan iku setengah sangking majaril fikri fikratun te mikir-mikir fi ala illah ing dalam pira-pira peparinge Allah fi ni'amihi tegese ing dalam pira-pira nikmate Allah allati kang asbaghoha kang wis nyempurnakno sapa wa ing ala alena ing atase kita. Alam tarau anna wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Mbok yo wong ku mikir nikmate Allah pirang-pirang. Cek nikmat jero, cek nikmat batin. Nikmat zahir misalnya iso ngopi rokok, nikmat batin terus kowe bayangno nglamun sing indah-indah. Wis iku wis wong apik wis. Ora usah rokok diharamno kanggo kowe. Ajane aku lah setuju rodok haram, tapi wong zaman akhir diharamno malah do bingung ben kok nangger gak stres kowe. Fikratun utawi mikir fi ala illah dan pira peparinge Allah, fi ni'ami. Dadi sak urip-uripe mikir sisi nikmat, ora usah mikir musibah, ruwet. Mikir napa nek misale bojomu ngamuk terus anggepe ekspresif, napa? Ekspresif. Ngamuk. Misalnya curiga mbek kowe. Wah, mulai seneng wong liya. Ya kudu bojoku pinter, mambu ae. Ngono pokoke relem terus. Kok malah nak bojo mrarohke bangga, berarti kene bojo idiot blok paham ya. Kowe mulai nakal bojomu curiga, pinter. Instingnya jalan. Instingnya. Engko bojomu ngelem kowe ya kono. Oh, lanang tenan bojoku iku. Mesti lanang tenan ora wong ayu kok ora. Bojoku iku lanang tenan. Alhamdulillah. Sing akeh. Yo latih ngono yo. Wah iku hebat tenan. Hebat pertunjukane maksudnya. Fikratun utai mikir fi ala ilang dan pira-pira peparinge Allah fi ni'amihi tegese ing pira-pira nikmat Allah alati kang asbago kang nyampurnakno sapa wa ing ni'am alena ing atase kita. Wa atoya hulan pira-pira peparinge Allah alati kang awsalaha kang numekakno sapa wa ing atoya utawa ha ing ni'am ilaina maring kita. Qala wa ta'ala fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Ki nek kepen bejo iku aja eling masalah-masalah problemmu, tapi eling nikmat-nikmate Allah. Misale bojomu minggat, anakmu ora percaya kowe, mertuamu ora percaya kowe, kowe jek eling duwe nikmat, rupane nikmat iman mbek Islam. Terus nikmat tau rabi. Jadi setidaknya Pak urip wis pantes. Di bojo Kang ora wis pegatan, tapi alhamdulillah Kang aku tau rabi. Wis gagah Kang tau aku 5 tahun keceluk wong di bojo. Lah tapi saiki kan gak di bojo. Menawa pangeran ngersakno bojoku ganti Kang. Dadi ora ngrasakno wong sitok wong loro. Pokoke eling nikmat, eling nikmat. Lah kok ora payu-payu Kang? Mungkin pangeran iku lagi milihno yang terbaik. Mulane ora laku-laku Kang. Mergo produknya khusus. Wis pokoke eling nikmat, wis pokoke nikmat. Nak pas melarat Kang, lamanem kok tempe tok. Iki iku Kang, latihan zuhud. Pokoke. Tapi bareng ketemu, lah kok saiki bakmi Kang? Iki latihan syukur. Pokoke sing enak terus, pokoke eling. Lha iki dawuhe pangeran, pokoke eling sisi nikmat tok. Fazkuru ala wa eling sisi nikmat. Kaya aku lho di murid ngene. Gus kok sabar di murid ra jelas. Lho iki tantangan ngawur. Nek di murid jelas iku ora tantangan, sing tantangan sing ora jelas. Kadang ngaji, kadang ora, kadang paham, kadang ora, tantangan bagi seorang guru iku harus tantangan. Fadhkuru mongko ilinga sira kabeh ala Allah ing pira-pira peparinge Allah. La'allakum menawa sira kabeh tuflihun dadi bejo sira kabeh. Dadi syarate wong bejo piye wong kon ngeling sisi nikmat. Aja ngeling sisi problem. Mulane ngandel kula mun nak bojomu ngamuk, iku eling ae ekspresif. Kula nate maca teng kitab itu dikarang tiyang alim. Iku nak nyontokno nikmat ku ngene. Wah lucu tenan contone kuwi. Kowe nak sugih di kanca akeh, bareng melarat kancamu do ora dolan. Umume wong gak nganggep iku musibah. Zaman aku njabat sugih do rene, bareng aku melarat do gak tahu rene. Itu jari ulama iku harusnya itu satu kenikmatan. Allah bikin tradisi ketika kita jatuh teman-teman lama gak nili itu harusnya satu kenik. Lah kok ora piye? Misale dhisik kanca geng Alphard atau geng Suzuki utawa geng Innova. Terus kowe melarat dadi buruhe wong gawe boto. Kancam tetep dolan, nak dadi tontonan. Aduh Allah gawe adat kancamu dhisik ra dolan kabeh sehingga kemelaratanem gak ana sing ero. Lho umpama Allah gawe wis ke melarat kancam tetep dolan. Tetep dolan rono nggawa Innova, tetep dolan rono nggawa Alphard. Terus goleki kowe pas buruh ning omahe wong, malah isin. Mboke wong ku mikir pangeran gawe adat ngono iku wis dipikir, ternyata luwe Mas. Lah. Ayo kowe misale dadi kiai, terus melok partai politik juwato ora ono sing marani. Kan malah enak. Terus mancing ning gone gajah wong ngene iki. Entuk wader wis seneng kan nikmat. Timbang kancam dhisik niliki terus koyo tontonan kowe. Ayo milih ndi? Milih dilalekno kanca apa milih ditiliki ayo? Dilalekno kanca dadi pangeran desain ngono iku wis bocah kok. Tak ngenang coba cocok iki. Tapi wong senengane iku bayangno donya kok sing dikarepno. Wah aku zaman sugih kanca akeh saiki yo do lali. Pangeran ngersakno apik lali pancen. Ya kaya apa ya nyesale ya. Wancam zaman sugih do niliki pas kowe buruh nggone wong disentak. Kayak apa malunya kita dipermalukan di depan teman-teman kita. Ya sebentar ora ono sing roh kan. Alhamdulillah aman. Tahu sugih lho ngawur iki. Kan harga dirine jek ono sisa-sisane. Jenenge tahu. Kok nate dolani kanca sing nek kula kan kiai ra kena digo kias. Kanca melarat terus juwato, ya tau kiai ya tau kondang. Biasa lah bisnis sapa juwato. Tak tuwili masuk sakit kan melarat. Tak takoki. Ya aku tak ndekne tau mondok ta. Iki wayahe dadi wali gak jalur syukur, jalur sabar nampa musibah ya aku siap. Matekno wong tenan. Ayo tak kapan-kapan tak tilikne aku dadi wali yo jalur melarat nggih aku siap. Tak tilikne lah kok urung dadi wali. Ora usah kesusu ke santai. Akhirnya ketemu kula guyon. Ah, Gus bae gua ampun ampun melarat digawe guyon jenengan. Ya pancen mau soal aku fanatik nyekel ayat fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Loh, saya itu masih ingat loh. Kalau ini tak cerita, tak hadis. Saya itu kan ya dhisik ya rapati sugih-sugih banget. Anyaran kula ngiyai kan 2005. Ibu kula sering gerah. Sering gerah pancen karena ditinggal bapak mungkin wajar. Kula nate duit kula namung 5 juta nomor pinten. Bayar rumah sakit itu pas 4 juta, pokoknya mau susuk 100.000. Kula ngomongin mbek santri sing tak kan bayar. Cung duit iki entekno. Gue bayar gerah ibu ning rumah sakit. Aku seneng banget. Duitku entek kehitung mbak ngapusi wong tua. Kaya apa inane aku nak duitku entek mergo tak nggo ning bar, tak nggo sing ora jelas. Latih terus. Itu banyak orang narukan, itu banyak yang nangis ketika saya ngomong ada seorang ibu-ibu meninggal. Anake donyane, anake sering ngeluh karena donyane entek nggo ngurmat ibuke. Bareng tak kandhani kula nganti nangis. Cara mikir aja ngono, kowe sing bangga donya entek nggo ngurmat ibu, berarti entek fil ibadah. Kaya apa nak entek kowe mergo katut wong nakal, katut judi. Jadi kita ini karena sering salah bahasa, kadang santri lah ngomongin ngono. Wong tua aku lara ngentekno donya. Mestine jangan bahasa ngentekno donya, donyaku tak tasarrufno ke hal yang benar. Alhamdulillah. Pancen kowe iku nyerah bakat wali, ngomong wae keliru. Senaudzubillah tenan, yakin wis. Jadi latihan, koyo kowe ngene ngaji, sing syukur ada waktu dianggarkan lillah. Wes sing apik. Padha kowe diamuk bojo ana pelatihan. Pelatihan nglatih sabar. Saiki apa-apa kan di training. Lah mestine kowe ora usah training, mbek pangeran dikeki wong judes. Iki lho training. Lah lha opo kowe uji nyali ning Sangiran ning ngene daerah-daerah sing uji nyali kadepi bojo kereng wis luweh. Wong lanang saiki kan senane outbound dari uji nyali ngliwati jurang. Oh, ora seru, yakin ora seru. Seru kowe ora iso blonjo tetep wani ning omahe seru dia. Oh aneh-aneh ngono kok. Ora tantangan, no. Tantangan piye wong liwat Sangiran liwat apa terus ijek nganggo safety, nganggo sabuk. Jek didelok kancane ana tim sare ora ana apa tantangane apa. Ngadepi bojo wae ngamuk. Ora ana tim wah ora ana safety-ne blas iku. Pemene pas ngiri si Brambang ana pesone. Wah. Oh ngeri uji nyali. Ada uji nyali saya kan bagian dari hiburan. Nah itu eleng-eleng fadkuru ala wahi la'allakum tuflihun. Fadkuru monggo ilinga sira kabeh ala wa ing boro-boro paring Allah la'allakum nono sira kabeh. Dadi anggere wong kok eling sisi nikmate Allah, insyaallah la'allakum tuflihun. Mesti dadi bejo. Dawuh Ibnu Abbas masyhur, la'alla fil Qur'an litahqiq. Ya la'alla fil Qur'an litahqiq. Bahwa la'alla ketika digunakan Allah itu untuk maknane mesti. Soal menawa-menawa karena seorang hamba harus dilatih berharap-berharap. Tentu seorang hamba itu tidak bisa mengatakan mesti-mesti, tapi dari rencana Tuhan itu mesti. Nah, kenapa tidak mesti bagi kaitan dengan kita? Karena kita kadang tidak memenuhi syarat. Jadi mesti cara Allah, tapi salahmu dewe tidak memenuhi syarat. Misalnya ini, wa may taqillah ja'alahu makhraja, mesti yang ketakwa tenan mesti diberi solusi sama Allah. Problemnya kita takwa tenan toh. Ora. Lah kenapa banyak orang eling nikmat kok ora bejo? Betul benar enggak dia ingat betul nikmat? Jangan-jangan mau gaya-gayanan tok. Bareng ngopi, rokokan muni alhamdulillah. Jangan-jangan ora kok sampai hati. Tapi kalau betul alhamdulillahnya sampai hati setelah menikmati nikmat Allah, insyaallah la'allakum tuflihun. Tapi problemnya kan ndak mesti. Paham ya? Jadi kalau mesti soro Allah mesti, tapi kadang kita yang enggak memenuhi kualifikasi persyarat. Wa qala ta'ala wa in ta'uddu lamun eling-eling sira kabeh nikmat Allah, ngitung-ngitung nikmate Allah la tuksuha mongko ora iso ngitung sira kabeh hak nikmat. Ya mau misale kowe duwe bojo kereng tapi duwe anak loro. Kowe bayangnone aja bojomu susah apa aku nak gak duwe anak. Sehingga ora kok ndelok bojone tapi ndelok anak. Ya Allah, cara aku ora duwe anak kaya apa susahe. Akhire susah kan sadar, lah anakku iku kok bojoku iku. Sayange kok kereng, tapi kerengi bojomu iku nak ditimbang ora ngarah ngalahno senengem duwe anak. Pemenang nak raine anakmu ora ana sing mirip bojomu iku iso seneng. Macane wong wedok iku anak menawa akal mesti koyo bapak ngono wis kuwabe iku salah wis koyo. Wa in ta'uddu lamun ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah taala la tusu moko ora bakal iso ngitung sira kabeh ing nikmat. Wa qala ta'ala wa ma bikum min ni'matin faminallah. Lan kula niku kagum mbek ulama-ulama riyen. Kula riyen wis masyaallah ulama luar biasa. Kiai mubalek ora tau mikir ngono-ngono Gus. Wes angger pidato wong teko majelis ngaji ibadah ndelok raine wong alim ibadah iku ya bener. Tapi hukumnya pangeran itu detail, termasuk yang dibakas detail hukum masalah suami napa istri. Sampai tukarane wong lanang mbek wong wedok dari awal dibakas pangeran. Karena potensinya itu memang iya. Sampai Allah ngendikan fa in wa ashiruhunna bil ma'ruf. Usahano nak ngancani bojo sing apik. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairan katsira. Kadang watak yang kamu tidak suka itu di situ banyak kebaikan. Ya mau kayak wong wedok sering marah ketika kurang belanja itu bagus. Satu ekspresif, dua takokno secara medis. Kalau dia ngempet kecewa tidak marah itu efek di kesehatannya buruk sekali. Anggap aja ikut terapi. Paham ya? Anggap aja terapi. Matur nuwun Gusti tersalurkan, nak mboten terus dadi kanker sepundi. Matur nuwun, matur nuwun. Meskipun kowe ya luka jenis damuk luka. Tapi kayak apa Tuhan bayangkan itu? Maksudnya fa'in ini kan umpama sok ben kowe ngalami ngene. Saiki kowe kan gak umpama, wis nyata. Jadi ora ana hukum sosial dibakas detail kayak suami istri, tolake dibakas, nikahe dibakas, proses sosial dibakas, mulai katut wedoan wong liya dibakas, kabeh dibakas termasuk potensi terus-menerus tukaran. Tapi dawuhe pangeran fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Bisa saja watak yang kamu tidak suka dari istri kamu di situ banyak kebaikan. Soalnya di bojo wayu jauh, sing syukur. Iki nak ramah sangger wong seneng matek ya. Ayo milih ndi ki bojo ayu judes sampai ramah ambek angger wong. Ayo milih ndi? Milih judes terjantungan kayak mati apa? Sik to, apa ramah bareng wong lanang? Parek wong lanang kuwi ya jantungan. Gak ono pilihane. Ayo milih ndi? Mati kok diamuk mbek mati jantungan mergo angger wong diramah ya milih ndi? Gak ono pilihane urip, rumangsamu gampang tapi urip. Apa terus untuk wong elek ra? Ayo. Mergo ayu resiko terus milih untuk wong elek wae ayo milih ndi? Tiap ape buah rawani. Buah iku kunjungan walimatul ursi. Mergo bojone elek kan akhirnya rawani, tengger teko dhewean. Kena apa? Aku di kanca bojone elek. Tiap resepsi atau teko. Kenapa bojo ora bocah? Jawabe lucu. Oh ngilangi dosane wong-wong kesel. Lah kenapa? Nak ro mesti do ngenyek. Mergo cek iku zaman mondok iku mlete. Dadi kanca-kancane wis ngenteni jatuhe. Artinya nak do ngerti dekne bojone elek mesti do seneng. Wah. Jare ngilangi dosa. Dosa apa? Ngomong mesti ngenyek. Daripada ngomong do dosa ngenyek satu ora tak jak. Lan ana wong lanang teko dhewean iku wong saleh. Lah jan gak ono pilihan lho urip. Kowe misale bojomu ayu mbok jak resepsi yo mari dosa wong liya delok. Elek mari ngenyek yo. Tapi kadang ra dijak, sing ngundang yo nyalahno, kok ora mbek bojone, sing ngundang yo padha dene ngono ditakokno. Urip wis ra ono pilihan, urip wis. Mulane kula kadang nak ndonga pangeran, pun Gusti kula anggere urip ngoten mawon wis niki kabeh kersane pangeran. Ayo jajal milih ndi hukume. Kowe ngajak bojo ayu delok wong liya dosa, ngajak bojo elek kanca-kancamu ngenyek dosa. Lho kadang ora ngajak bojo sing ngundang kecewa. Mbek kanca gak ngregani ora sekeluarga teko piye karepe donya. Mulane ora usah rasakno donya, angger teko mangan ngopi buah mulai ngono. Ya nak tepak ya mbek bojo ora tepak ya dhewean wis pokoke. Takoki kenapa ora mbek bojo takdir ngono jawab. Engko nak ngajak bojo, kenapa ngejak ya takdir, menamuni takdir aku wis. Sesuk dadi wali dhewe. Pokoke masyaallah kana malam yasa lam yakun. Kulo seneng di kanca kuwaco-kaco. Memang guru-guru madrasah sing riyen kanca kula ana sing santrine mau papat, ana papat ilang kabeh, terus ana sing langgare ape rupa, lucu-lucu ceritane wis. Jare kadang sing langgare elek, langgar rupa ora apa-apa Gus. Sing penting imanku ora rupa yo. Hiburan. Nek kanca-kanca wis bulet-bulet wis seneng. Hiburan. Aku tak tiru Mbah Mun bapak. Mbah Mun anggere ana kanca-kancane bapak mesti cerita lucu guyon. Mun cerita pegatan. Ya ki saiki ra di bojo mboten. Mpun wangsul teng omahe. Lah kok pinter bojo mulih ning omahe kok ora alamate. Nggih pinter. Bojomu iku pinter, wis ngerti melok kowe lara balik ning wong tuane. Mergo wong tuane sugih. Iku jenenge pinter. Nek nek di bojo minggat kok mulih tok omah alhamdulillah roh omahe. Pokoke delok sisi apike. Lha iku jenenge fadkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Suwe eling nikmat. Wa ma uta apa wae bikum kang ing sira kabeh nikmatin saking nikmat faminallah. Angger kowe entuk nikmat kabeh sangka pangeran. Lah iku kowe nak cara berpikir positif ngono, berpikir nikmate Allah. Kowe aja nganggo istilah-istilah saiki. Berpikir positif maka gini. Ora kok eling nikmate Allah, bangun jenenge berpikir apa ora apa ibadah eling nikmate Allah iku ibadah. Nak wis kowe eling nikmate Allah tok ya tawalla itu dadi kalahirno minha saking eling nikmat. En min hadil fikrati saking ikilah mikir nikmat apa al mahabbatu seneng Allah wa syukru lan nyukuri Allah. Kayak apa gitu. Dadi kowe entuk apa wae sing mbok eling-elingi sisi nikmate Allah. Kowe nak mbok eling ngono iku engko kelahir dari itu, terlahir dari itu kowe tambah seneng pangeran, tambah syukur ning pangeran. Kayak apa? Luar biasa. Wa samratu hada tafakkuri utawi buahe ikilah mikir iku imtilaul qalbi kebae ati bimahabbatillah kelan seneng Allah wal istighalu lan sibuk-sibuk bisyukrihi kelan nyukuri Allah wa batinan ing dalam sisi batine wa zahiran ing dalam sisi zahire. Wis ngono kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa Allahu ing hadal istighal utawa hu ing wong sing istaghala bi hadal istighal wa yardahu lan ridho sapa hu ing wong iki. Jadi kayak apa? Lan kula nu syukur dia bapak-bapak kula. Bapak kula mboten nate susah. HP kapundhut e guyon. Bapak nu HP kapundhut ku cek guyon. Maksudnya guyone perkara ngono. Lah jeng yo ning donya sing ngurusi pangeran kok aku mati sing ngurusi pangeran. Sridakno sana. Nah, saku husnul khotimah ya sewante. Mbah Mun nggih ngoten, Mbah Mun niku badhe kapundhut niku teng sarang wis seneng banget. Ketok seneng badhe haji. Ketok. Bahkan ada santri yang disuruh mendoain sebelum berangkat. Dongakno jeng yo aku. Yes, mati ini Mekah. Awalnya itu sudah kayak terencana. Saya itu tahu betul wong saya beberapa hari sering kepanggil. Kan. Jadi uang itu, ini sisi lain yang mungkin jarang diekspos di publik. Beberapa uang itu dititipkan Gus Bab, Gus Bab putra barepe Mbah Mun. Dawuhe beliau, "Bab duwe iki nak aku teko balekno neh, nak aku ora teko bagi dengan bocah-bocah." Beberapa hal yang terkait keluarga itu kan ya sudah seperti itu, kayak semuanya terencana. Beliau sering cerita nak Mbah Mbahe kapundhut dina Selasa. Yang saya kenang itu guyone beliau gini. Guyone ku apik kabeh. Aku nak mati Selasa, berarti aku ulama. Biasanya ulama iku mati Selasa. Aku wis Selasa Setu padha wae ora ono pengaruh. Wong ora ngarah darani ulama. Iki maksudnya tema ulama. Aja kowe terus njaluk mati Selasa, ora ono pengaruhe. Maksudnya iki bakasan ulama. Seneng kok madak-madakno barang ora padha. Aku nak mati Selasa, berarti pangeran nganggo ngalimku. Maksudnya nganggo status alimku, cuma beliau wong orang ngendikan, maksudnya orang ngendikan status. Aku nak ra ono Selasa berarti aku ulama. Nak aku matine Jumat berarti aku wali. Aku bantah, tak penak kabeh. Iya. Jadi artinya gini, betapa husnudzone Mbah Mun mbek pangeran. Jadi mati Selasa ya statusku ulama, mati Jumat wali. Nah, gue mau mati, nak gue bareng mati Selasa ya mati. Mati Jumat wong yang moderani mati. Malah nak mati munyakang jam 11 malah tonggo-tonggo wae Jumatan mati barang kok. Jadi wong ra jelas iki koyo kowe ngene penak malah. Mati ya mati wae maksudnya. Lho kula tenan, kula niku setiap maca Said Abdul Al-Haddad itu mesti eling yai, karena zaman itu sebelum beliau wafat, Said Abdul kapundhute kan Selasa. Said Abdul Al-Haddad sing masyhur kutub itu kapundhute dina Selasa. Mergo Allah gawe gunung itu Selasa. Allah gawe gunung Selasa, terus beberapa ulama kapundhute napa? Selasa. Mergo ulama ibarat napa? Gunung. Dan itu Mbah Mun termasuk Mbah Lukman kadang kapundhute Selasa. Tapi beberapa keluargane Mbah Mun kata-kata Jumat. Jadi keluarga besar Mbah Mun mboten Jumat. Selasa. Nak kula ora milih dina iki gara-gara mau. Aku anut kowe wis. Pokoke anut kowe mati ya mati wae ora usah ribet apa. Gak usah ribet. Jadi orang-orang gitu bapaknya, bapak kapundhut itu ya tertib beli beras dulu banyak terus marani kula teng Jogja kan boyong. Sejak itu bulan apa 2 bulan bapak mriki ini marani kula kan boyong sampai sowan Pak Zaini Dahlan pamit no kula boyong. Jadi matine wong-wong pilihane pangeran to tertib. Kula ditukokno tanah. Nggih omah sing kula nggeni sakniki niku tanah sing tumbas tesih bapak. Sik sempat tumbas watu bangunan, watu pondasi. Kertakoki tangga-tangga ndamel napa iki? Gekno omah bahak. Omah sing kula nggene waktu pondasi ini cek tumbasane bapak, termasuk beberapa pintu. Pintu niku sing damel niku tesih bapak. Nggih pamit nggih. Ya rileks ya santai ya ora tau bakas kapundhut tapi. Ngoten terus kapundhut. Ora koyo kowe mati bludas gak jelas. Awas kena mati ngono, gak keren apa? Wingi cek ketok kok saiki mati. Kenangane tanggane mung ngono tok. As. Gak tertib blas ya. Maksudnya zaman ning donya ora tertib kok kegawa nganti mati kuwi cek ora tertib. Imam Ghazali lho keren. Mulang fikih terus, sepuh-sepuh mulang tasawuf. Nah, hari sing ape kapundhut tuh Kemis, iku moro pasar cara Indonesia pasar. Tuku kafan. Dikekno adike jenenge Mas Dudin. Cung iki kafan. Nggih Kak, tak pikir apa kafan terus subuh. Bar subuh terus wiridane iku lucu. Biasanya kan umumnya wiridan kan muni subhanallah alhamdulillah ini gak wiridan ya Allah. Ar-ridho bil intiqal ila mulkika wa ila jarika mun Gusti kula mun ridho mun ridho balik teng jenengan ridho. Terus kapundhut. Jadi adik jadi oleh Kak tekan kafan mbok tuku dhewe. Lha iku sing lucu saking kapundhut Imam Ghazali itu. Dulu kan dia ada WA, anak koyo Mustofa iku ora wali di WA barang wis. Utawa wis medun, misalnya tetep wali wis medun. Nah, Ruhin wis medun suwi duwe WA-ne lho. Duwe WA-ne luwih apa? Suwi. Iku kanca-kancane Imam Ghazali, iku cara Imam Ghazali kan kabutuhe ning tus-tus iku nderek Iran saniki. Tapi aja mbok arani Imam Ghazali Syiah, mboten riyen dhisik ahli sunnah to. Terus niku kanca-kancane sing perjalanan ke Imam Ghazali 3 hari itu enggak ada yang terlambat datang. Saya ulang lagi. Jadi misalnya kamu dari Imam Ghazali Senin gitu atau Jumat ngoten. Kanca-kancane sing ke beliau harus 3 hari itu enggak ada yang terlambat. Imam Ghazali di antara pesannya ning adike, saya jangan sholatin kecuali datang orang ini. Saling nyebut si A si B ini. Itu wali-wali kutub orang ini. Adike mikir, waduh itu kan antar negara apa? Ulama itu kan antar negara. Tapi tenan waya Imam Ghazali setelah lucu nenek tekane yo pas bar wis siap disolati. Bar dikafani disolati mereka datang. Jadi kancane bareng teko. Lah jenengan kok metu. 3 dina wingi pamit aku wong iki. Repot wali-wali kacau. Kacau tenan. Orang gue, orang gue, ayo sok. Yakin apa niru ya ngono. Ngabari sik dadi. Teko yo. Kowe iso ngono, ora ngarah wis pokoke ora ngarah. Dadi yo santai. Kaya pemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as Nabi malah luwih tertib meneh sampai. Ya malaikat enten-entenan ora kanjeng Nabi gak kondang tapi. Jadi kanjeng Nabi PK pundhut iku Israil wis ning kono. Sik ngenteni aku Fatimah rung rene. Fatimah teko, ngendikan-ngendikan. Oh kowe malaikat Israil konten-tenan ra gelem, semangat. Jupuk kowe semangat malah. Mulane. Ah ning donya ngrameni jupuk bar wis. Kanjeng Nabi buanget tertib, ora trimo tertib, buanget tertib. Israel itu teko ra wani mlebu. Akhirnya Jibril dulu, Mikail dulu. Beliau ngendikan tentang umatnya, tentang sholat, tentang semua yang terkait maslahat agama dipersiapkan betul. Nabi gak pernah mikir dirinya, mikir kelangsungan umat, kelangsungan sholat. Terus supaya perlakuan terhadap perempuan baik, an-nisa, al-ummati, ummati, as-sholat, as-sholat. Terus ketika Sayyidah Fatimah datang, Fatimah nangis. Barang nangis senangis-nangisnya Sayyidah Fatimah karena tahu abahnya mau kapundhut, karena beliau di belakang, di depan ketemu malaikat Israel itu siapa? Abah itu Israel. Nangis Fatimah. Tapi ketika Sayyidah Fatimah nangis, Sayyidah Fatimah guyu nara putrane Nabi ra iso. Ya Fatimah, absyiri, kamu harus senang. Fa innaki awwalu ahli baiti luhuqan bi. Kamu harus senang karena kamu orang pertama dari keluargaku yang menyusul saya. Sayyidah Fatimah seneng kok. Karena beliau akan secepatnya wafat. Kowe tekadane meh mati. Bocah nak ra wali wis repot kandhanane angel. Sayyidah Fatimah ku akhire kuwi seneng. Terus betul, nah, Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan min wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mau 6 bulan. Akhirnya tapi Sayyidah Aisyah itu orang yang luar biasa pinter. Sayyidah Aisyah pas itu kan ya di kamar tapi Kata Sayyidah Fatimah kan kenangannya beliau kan asarro ilayya bidzalika Rasulullah, asarro ngrahasiano. Jadi Sayyidah Fatimah, Aisyah sebenarnya di situ, tapi Nabi bisinya itu langsung ke kupingnya Sayyidah Fatimah sehingga Aisyah tidak dengar. Ketika Rasulullah wis wafat macam-macam wis, Sayyidah Aisyah tanya, apa hal yang menjadikan kamu pertama dibisiki Nabi nangis dan kemudian kamu tertawa? Guyu. Jadi saya cerita, beliau memberitahu saya kalau gerah ini adalah gerah sing dadekno beliau wafat, maka saya nangis. Dan kabar kedua, saya dikasih tahu bahwa saya orang pertama dari keluarga yang menyusul, maka saya seneng. Itu maka apa yang diriwayatkan kelompok-kelompok yang nyuwun sewu yang macam-macam bahwa Sayyidah Fatimah dan Aisyah itu ada sesuatu, itu enggak benar. Ya kalaupun ada sesuatu ya biasalah bawaan perempuan, tapi semuanya itu enggak seserius yang dibayangkan mereka, paham ya? Karena nyatanya apa? Sayyidah Fatimah dibisiki Nabi, itu rawinya itu Sayyidah Aisyah. Kayak apa mereka kalaupun ada masalah ya bawaan sosial biasalah jenenge kumpul. Tapi enggak se ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Bukti ini Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu dari Sayyidah apa? Fatimah, dan Fatimah secara legowo menceritakan itu kepada Sayyidah Aisyah. Sehingga kita tahu beberapa riwayat malah an Aisyata an Fatimah. Kayak apa luar biasanya para pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu Nabi dipilihkan keluarga yang super, baik keluarga yang faktor putri, habaib, faktor dzurriyyah, maupun keluarga yang faktor didikan Nabi kayak istri, maupun keluarga yang bawaan umat binaan Nabi kayak para sahabat dan semua umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ila yaumil qiyamah. Maka setiap kita mengartikan alun Nabi itu semua ulama kalau mengartikan tuh sampai 2 kali, 3 kali. Delok tengene takrib. Alun Nabi manhum. Tentu yang alun Nabi yang mesti adalah para habaib karena dzurriyyahnya Rasulullah. Wa man hum bisabab. Lalu yang alun Nabi karena sebab apa? Hum kullul mu'min. Apa? Hum kullul mu'min. Delok tengene takrib. Artinya ya ada alun Nabi yang bawaan nasab, apa? Bawaan apa? Nasab. Ya tentu putri-putrinya atau kalau sekarang ya para habaib. Ada alun Nabi bawaan binaan apa? Yaitu semua umatnya. Makanya Nabi nak ngendikan sampai 2 kali, mesti 2 kali status berarti. Misalnya kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Ada orang yang hubungannya dengan Nabi nasab kayak Sayyid Abdul Haddad. Ya, beliau malah dapat 2, nasabnya ya dapat, sabab ilmu juga dapat. Kayak Abdul Hasan Asyadili, Syekh Abdul Qadir Jilani kan jalurnya 2. Nasab dapat, sabab dapat. Malah langsung jadi ketua wali, ra mau wali anggota langsung ketua, napa? Ketua. Nah kayak sampean ini jenenge terhitung sebagai umat atas nama sebab. Nabi seneng ngaji, seneng ilmu, kayak seneng ilmu. Tapi ora usah bayangno ketua wali atau anggota, yo wong. Wong nyatane Israel nak jupuk kowe apa? Semangat. Wah, repot. Nah kanjeng Nabi mboten dadi Israel ngenteni sampai sak tutuke Nabi ngendikan mbek Sidina Ali, mbek Fadl, pasti sing wonten Fadl, terus Sayyid Abbas. Yang di keluarga itu ada Fadl, Ali, Abbas, Sayyidah Aisyah, Fatimah. Masyhur itu di riwayat. Abbas karuan pamannya kan. Fadl misanan, Ibnu Abbas misanan nggih. Aisyah istri, Fatimah putri. Ya, jadi ada beberapa yang makanya ini penting riwayat ini. Makanya ngendikane ulama ahli sunnah wal jamaah, nggak mungkin saat itu ada hoax kalau Nabi wasiat sama Sayyidina Ali harus mengganti beliau setelah Kanjeng Nabi. Dari Sayyidah Aisyah, ketika Nabi wafat itu di pangkuan saya. Mata ausoli aliyin, saya sendiri tidak menyaksikan kalau beliau wasiat khusus tentang Sayyidina Ali, maksudnya wasiat kepemimpinan setelah Rasulullah. Kalau wasiat-wasiat normal supaya Sayyidina Ali nyekel ilmu gini-gini itu, ya itu karuan, itu sesuatu yang tidak bisa diperdebatkan, mesti-mesti. Tapi kalau wasiat bil khilafah, itu kejari Sayyidah Aisyah, ya. Beliau kabudut fi hijri wa nakhri, antara pangkuanku ambek nakhri guluku, mana di pangku Sayyidah Aisyah. Dan saya bersaksi betul, Nabi tidak ngendikan tentang apa? Suksesi cara bahasa saya ini. Makanya riwayatnya ya tadi umati as-sholat terus. Tapi riwayat itu yang paling mujma'alih dari sekian riwayat yang mujma'alih itu adalah Nabi ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la, apa? Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, saya memilih rafiqal a'la. Rafiq maknane kanca, al-a'la sing luhur. Saya memilih teman-teman kelas atas, mesti bisa saja maknane para nabi, atau para malaikat yang di atas sana. Atau ada ulama menduga Ar-Rafiqul A'la ya Allah itu sendiri. Mergo maknane rafiq ku zat sing akeh rufqoe, akeh welase. Dadi ora kok rafiq maknane kanca tapi apa? Zat sing akeh welase. Paham ya? Jadi ini penting kalau ceritakan, jadi supaya kita tambah mantep ngikuti madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah, bahwa afdhalun nas ba'da Rasulillah ya Abu Bakar, summa Umar, summa Utsman, summa Ali, summa ahlu Badrin, summa ahlu, kan ada urutannya. Summa ahlu Badrin, ahlu Uhdin, ahlu Bi'atir Ridwani. Kowe marah, ah ora usah kesuwen ahli sunnah malah rapal guys. Pokoke ngono sik wis. Sajane ono urutane bar 4 itu kan masih ada. Ayo hafalno yo. Ba'da Rasulullah sapa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Iku sik hafal ya. Terusane ayo. Ahlu Badrin, Uhud, Bi'atur Ridwan. Ya, guri-guri kowe-kowe barang iku sampean dilebok-lebokno sampean niku. Gak iso dipaksa-paksa. Wong nak eling hubungane ambek Allah mau hubungan nikmat, hubungan sisi nikmat, sisi muamale Allah mbek kita memberi nikmat. Iku mesti ya tawalladu minha al mahabbah wasyukru. Lah nak wis syukur iku dawuhe Syekh Nawawi wal istighol bi syukri batinan wa zahiran kama yuhibbuhu wa yardu. Sing kita arep-arep nggih wau yuhibbuhu wa yardu. Akhire Allah seneng kowe, Allah ridho kowe. Jadi tetep di bojo judes tapi wali. Kok ceritane wali-wali dhisik? Bojone judes tapi tetep wali. Bahkan di antara syaratnya wali sebagian menjadi kudu bojone iku judes, iku syarat sing rontok berat, tapi nak itu satu-satunya cara nggih. Monggo mawon lah kalau memang. Kula wingi niku dina Setu. Dina Setu niku kula teng Sarang wonten Menteri Mendik apa? Menristek Dikti teng acara Gus Ghofur. Terus sebetulnya malamnya itu diajak Gus Ghofur di Jepara, tapi beliau dengan kearifannya nyuruh kula teng Jogja mawon, terus beliau yang di Jepara. Memang harusnya sama saya. Tapi dari awal kula nggih ndak memastikan. Beliau milih saya di Jogja, beliau yang di Jepara. Itu terus di acara itu beliau cerita. Memang itu ada di kitab itu ada. Jadi ada sahabat itu unik namanya, tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunya loro, tidak sahabat tapi sahabat, sahabat tapi tidak sahabat. Jenenge Abu Muslim Al-Khawlani. Kula gadah tarjamah itu Abu Muslim Al-Khawlani. Kula gadah banyaklah tentang keramatnya Abu Muslim Al-Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Ghofur kemarin juga cerita Abu Muslim Al-Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi. Tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi dekne Islam biyadis sahabah. Jadi kamane tangga-tanggane wis sowan Nabi, dekne dhewe rong sowan Nabi. Akhirnya dekne termasuk tabiin, padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina. Dulu perjalanan kan susah karena gak ada pesawat macam-macam. Akhirnya sampai Medina Rasulullah wis kapundhut. Makanya dia tidak dihitung sahabat karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip ini Uwais, tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nah, Abu Muslim Al-Khawlani itu diantara keramat yang terkenal. Niku bareng mulai bersama Nabi ra ketemu. Wonge keramat. Kula gadah kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al-Khawlani. Mulai bojo iku yo si wong wedok jadi wong wedok. Wong bar mulai sowan Nabi takoki pertama, "Pak, ndi dhuwit ta ora?" Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora, wis gak penting jare ya Allah Karim, dadi sekunane kuno. Menawa trimo sowan kiai sowan Nabi lho ora ditakokno ketemu ta ora. Takokane kalau lunga iku ndi dhuwit. Lho kan lha muni dhuwit banter. Ya mulane nek muni ngono kowe bar konditi, bar ngaji sik nggo kitab nasihul ibad, takoki blonjo iku wis gak apa-apa iku kaya Abu Muslim Al-Khawlani. Pak ana dhuwit. Digo apa? Yo tuku roti. Ngarep kan roti. Cara kene yo tuku pecel, Bu. Gudangan yo ora roh cara mungkin. Yo tuku roti. Ana sak dirham. Yo ora cukup. Ngene, tak tukokne tepung ae kok ben dadi cukup. Maksudnya ora tuku matenge, tuku mentah. Yo tukokno. Jadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, wis gak penting, penting yo Allah Karim. Barang tuku Dene ku wali, Abu Muslim wali wong wis. Ape tuku roti nggo sak dirham iku ketemu pengemis, dijaluk. Ora dikei. Saking wedine bojo. Dadi dekne nangis, ini satu-satunya peristiwa. Saya gak sedekah mergo wedi bojo. Jadi ya Allah maklumi kami. Berarti bojo itu dahsyat. Wali Abu Muslim takut. Bareng toko neng toko pindah wong ketemu melarat meneh, ngedari yang satu ketemu lagi. Karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh sekunane kuno. Ngedari sitok ketemu. Akhirnya dianggap kok nganti ketemu nah iki peringatane pangeran kon ngekeki dikekno. Singkat cerita akhirnya gak sido blojo. Saking wedine ndek-ndek ku akhirnya kantonge diisi pasir. Diisi pasir mulai takok meja melayu. Ya ono, wali melayu ku ya ono. Mulane kena sering delik ku terusno wae, oh, terusno. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dekne pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan ono ngamuk kan bedhake esuk tok. Sing pengalaman-pengalaman iki. Jam piro biasane ngamuk? Esuk nganti jam piro? Jam 10 wis bar urung. Bar. Bengi. Aman ya. Buktine wong melarat-melarat tukaran yo anake akeh, berarti kan ngamuke kan ono durasine. Bengi mulai, mergo umume bengi kan wis damai. Barang mulai dak bengi ternyata disuguhi roti enak. Ini kaget. Padahal dekne wis wedine, Bos. Uji nyali yo. Timbang ning endi? Sangit endi? Sangar endi? Sangiran ya. Ora sing iku lho sing dienggo outbound itu. Sarangan apa? Kuwi uji nyali tenan mulai. Wis diamuk lah sementing wis bengi lah. Oh, siap dene, siap dengan. Ya siap tetep wedi maksudnya ora kok. Akhirnya mulai ternyata roti wakeh gak kayak biasanya, terus semuanya kualitas A, mergo tepungnya kualitas A. Loh, kok iso mangan roti? Lah mau tepung sing mbok tuku. Semenjak iku dekne sadar tak wali lho dadi. Dadi nek kowe kepen dadi wali ya iku mau. Dadi oh sir pasir ora pasir. Nah ngamuke lho kok iso pasir. Nangisi pasir kok ana mara muntilan akeh. Menawa Abu Muslim ya getun. Kok ngisine mau sak kresek. Ngerti nek dekne wali disani sak karo. Sayange roe terlambat aduh yo. Lha ngerti nek wali lah lha apa mau sak kresek. Tapi nak rakus ora sida wali kan ngono. Lah nak ceritane kudu lujen iki cerita-cerita bojo judes mari wali. Ki dadi wali abot to dalail ra kuat. Wiridan satu-satunya sing wis ana kan bojo judes. Itu perangkat yang sudah disediakan Allah Subhanahu wa taala. Iki suwe. Ayo ki milih dadi wali apa? Melarat gak betah. Sugih urung sugih. Satu-satunya cara sing wis ana kan apa? Bojo judes. Iku ana wong dolani kancane. Misale Zaid temu di Amr lah, pantes dadi wali Amr temu di. Nang alas golek kayu, muga-muga dipangan macan. Nglanang rono gunane. Iku ning critane kudu lujen. Jare kancane astagfirullah, nasibe kancaku dibojo. Pas ape balik kanan mulai cara saiki mungkin 15 meter, kancane ku teko. Iku nggawa kayu digawa macan. Dadi kancane mlaku, gurine ngono macan sing nggawa kayu. Macan. Ora kebo macan. Macan iso tunduk mek wali. Sing jalur mau bojo judes. Akhirnya ya Allah kancaku keramat, mau tak nyek bojo judes jebule keramat. Ya wis akhirnya singkat cerita. Gang beberapa bulan kancane rono meneh. Kancane rono meneh. Mbak bojone jenengan temu ndi? Tapi wis ganti bojo, pegatan. Oh nembe teng alas, jenengan apane kancane? Nggih dongaaken slamet nggih, mboten enten alar melintang. Oh nggih, kan ngenteni. Ya tentu enggak dalam rumah kan ngenteni ning ngarep napa teng musala pokoke kon ngenteni. Bojone teko iku mikul. Mikul kayu. Mikul kul iku. Takok. Kang, aku rene iku ben roh keramat tem saiki serah keramat. Jog bojoku salihah. Aku wis gak keramat. Jawabe ngono tok. Jog bojoku salihah, keramat iku ilang. Ha iki wis pilih wae iki pilih ndi iku. Kena ora percaya delok nih kitab buku dulu jene. Ya milih di. Iku ora milih wis terjadi nek iku. Ya siku milih dhewe ya engko dirembug mbek aku wae milih sik. Wa min halan iku saking majaril fikri utawa wa minha wa min majaril fikri arah-arah pikiran sing dadekno ridane Allah fikratun te mikir fi wa'dillah ing dalam janjine Allah taala lil a'mal. Maring pira-pira ngamal alati kang wa'ada kang janjeni wasofa kang nyifati sapa Allah biya klan amal auliyahu ing pira-pira waline Allah. Wa fi ma lan ing dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lahu maring para auliya minal khairi saing kaapian al ajili kang langsung wal ajilian sing engko qala wa ta'ala afa man kana mu'minan kamang kana napa fasika mesti la yastawun. Afa man ana te wong kana kang ana sapa man iku mukminan mukmin kaman iku kaya wong kana kang ana sapa man iku fasikon fasik mesti la yastawun ora padha. Mesti wong mukmin ora ngarah padha mbek wong fasik. Selawase ra padha. Dadi wong fasik ora duwe keramat, kudune wong mukmin ya duwe keramat. Ben ora padha. Aja kok wong fasik ra keramat, sing saleh ora keramat. Berarti padha. Ora oleh urip ngene iku ora oleh. Kudu ana keramate sithik-sithik. Syarat paling ada ya iku mau bojo kudu judes. Syaratnya apa? Bojo jog bojoku salihah, keramatku ngene iku iya. Tapi aja terus nak ono kiai keramat wah berarti bojone judes. Aja ngono ngawur iki. Ngono tiap ono kiai keramat wah iki berarti bojone. Oh ngawur sembro. Ora. Enak we. Aku keramat bojoku ora judes aku keramat sembrono. Ora ngono maksude iku wali pas-pasan iku syarate ora beda ngawur sembrono iku. Aja terus kowe ora sida wae ora sida. Engko kabeh wali tersangka. Mbah Hamid Pasuruan ya wali, garwane ya ora judes. Lah kowe bojomu judes ora wali. Enak wae terus gawe definisi, ora usah. Bojomu judes ta ora? Judes kan? Kowe wali ta ora? Gak kan judes. Ora ini numpak sepeda motor kadang mogok kadang. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man ana pun te wong atau kang tukang ngekeki sapa man wattaqa lan wedi sapa man wong sing gampang lomo lan takwa wa saddaqa lan benerna sapa man bil husna kelawan janjine Allah sing apik mesti fasanuyassiruhu lil yusra tak gampangno untuk kemudahan. Jadi orang yang mudah memberi orang lain takwa kemudian dia yakin akan janjinya Allah pasti dipermudah jalannya. Wa qala ta'ala wa adalan janjeni sapa Allah alladzina amanu minkum wa amilus solihat dijanjeni la yastakhlifun. Yektine bakal dadi khalifah sapa wong ing wong la yastakhlifan yektine bakal ngangkat sapa Allah hum ing wong akeh fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim kaya Allah ngangkat wong-wong dhisik. Agar kowe saleh komitmen mesti diangkat. Maksudnya kowe saleh ning daerah mesti secara de facto kowe dianggap pemimpin. Kowe gak lurah lah tapi terkenal soleh, terkenal apian. Mesti omongam luwih dindel timbang lurah. Padahal kowe hakikate ora lurah. Karena apa wis janji orang yang soleh mesti diangkat jadi pemimpin. Ya mau cara bahasa enggake cek struktural, cek kultural. Jenenge wong soleh iku bawaane tetep layak dituakan. Wa qala ta'ala innal abrara lafi naim. Satene wong apik iku lafi naimin yektine ing dalam kenikmatan. Wong sing mikir ning janji-janjine Allah iku mesti ya tawalladu dadi kalahirno. Minha sangking hadhil fikrah sangka mikir iki apa arruh batu apa seneng fil akhirati ing dalam akhirat. Wong nak mikir janjine Allah akhire ro akhirat iku seneng. La wasamratu hada tafakkuri. Utawi buahe ikilah mikir ku mahabbatu suada iku seneng wong-wong sing bejo. Dadi akhire seneng para nabi, para wali, para ulama, para habaib, para wong soleh-soleh. Nak wis seneng wa hamlun nafsi lan dorong awake dhewe didorong alal amali ing atase niru-niru bi a'malihim lan ngamal-ngamale para suada. Kaya kowe maca Nasaihul Ibad, maca An-Nasaih Ad-Diniyah karangane Sayyid Abdul Haddad itu sampe niru. Meskipun tidak enggak mungkin sesempurna Sayyid Abdul Haddad, setidaknya kan niru-niru apa yang pernah beliau sarankan, apa yang beliau anjurkan, niru Imam Ghazali, niru Syekh Nawawi. Jadi akhirnya ciri utama wong soleh piye? Bakas wong soleh soleh. Saiki ora malang soleh-soleh ape disaingi kualat piye. Tapi ini ya mahabbatus suada seneng wong sing bejo. Suada iku jamae Said. Wa hamlun nafsi lan mendorong jiwane didorong alal amali ing atase nglakoni bi a'malihim kelan ngamal-ngamale para suada. Mergo ben faulaika ma'alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin. Ben kok digiring bareng para napa? Nabi wasiddiqin wasyuhada wassolihin. Terus wa hasuna ulaika napa? Rafiqa. Dadi wong kudu seneng wong soleh-soleh dengan harapan nak menawa senajan to kesolehan kita tidak seperti mereka dan tidak akan seperti mereka, tapi barokah mahabbah, barokah melatih diri untuk niru sebagian amal mereka, insyaallah yukhsarul mar'u ma'aman ahabba. Wa hamlu nafsi lan dorong napa? Wau kula maknani jiwa utawa perilaku awakmu mbok dorong alal amali ngatasé nglakoni bi amalihim kelan ngamal-ngamale para suhada wa takhalluqu lan berakhlak berperilaku bi akhlaqihim lan akhlak-akhlake para suhada.